Duduk ada apa-apa, duduk berdua. Oke, lo sebelah ya, Toto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi ceritanya hari ini aku disuruh kenalan karo sapa? Namine sinten? Kenalan, jenenge Kenalan. Mami kula Tommy sampean? Tarni. Tarni. Parni. Omamu di? Gandru. Oh, enggak. Diterke ya, diterke Mas Tommy ya. Hah? Heeh. Heeh toh. Toh guys, ngono toh. Kowe gelem tak tere? Gelem. Sampe Wah, kene ini iso jaturagan. Heeh. Ayo angkat aja ning omahe Mas Tommy ya. Yo kan nang Mas Tommy to, Mbak. Sampean maturagan, Mas. Wajan, beda omah iki. Beda omah Kenalan iki. ambek ibuke Mas Tommy. Nggih, Gelem. gelem. Lah, tenan. Konconan ya Mbak ya. Konconan wis apa oleh ya. Lah iki lho. Berarti ngono. Sampean tidak kembek Mbak iki, Mas. Hah? Kowe tidak kembek Mbak iki. Dulur. Dulure. Dulurku. Kowe kembek iki dulure. Iya, agak cemburu ya. Ora. Yo gak cemburu lho, Mbak. Coba tanya ya. Bang, tengok. Ora. Kowe wis duwe anak belum? Apa? Kowe wis duwe anak lho. Wis duwe anak siji. Nah, terus Terus anakku mau rene. oh, rene pas beranakmu. Gak sekolah. Oh, gak lha nyapa? Gak sekolah suwi. Lah ya nyapa? Gak apa-apa kalau bapake. Oh, milu bapake kerja. Gak kerja. Hmm. Ya piye ya? Terus arep mlaku ning ndi? Bar ndi? Aku arep ngalor natagan. Lho, kok Ngapain? Gak apa-apa. Oh, golek apa? Gak golek apa-apa. Terus mulai engko piye? Arep golek tas ngono lho, Mbak. Golek tas. Heeh. Diterang Mas Tommy gelem. Gak apa-apa. Gak apa-apa, Tom. Piye to? Delok delok delok. Kowe kok sampe aku terus. Kok iso delok-delok ning. Kowe iku laring pasar kan. Labar kok ngono mampir ini gak apa-apa. Lu mampir tenan wis kene. Iki Ora Iya. ben mampir ini. Ini, Mas. Iya. Mbak, nak kono ngejak melaku-melaku aku. Heeh. Nak nang Carban aku yo gelem. Oh, iso. jujur aja banyak sini lucu. Arep ngejak melaku-melaku. Yo kesal to mlaku. Gampang motor. Ya numpak motor lah. gelem. Bocakan ngapret ya. Buka bocah ngaper, Mas. Engko tak sakoni nek gelem ndang. Oh, iya. Lah iki beneran lho. Ki kencan jur apa-apa to, Blok? Iki kencan buta. Kenalan pisanan yo ngono yo. Heeh. Dadi nek kenalan pertama kali iki gak perlu kesusu. Ya iya. Iya. Barang Kenalan. Kenalan. Nanti kita berlanjut ngono ora langsung. Ya kan. Berarti sampean sering rene kudune. Ora, Mas. Mbak, nak Mas iki bisa mlaku-mlaku ke Mbak aku. Ben moro nggon aku sih. Iya, kudune ngono. Berarti aku Pamit sih. jemput awakmu. Yo bar to aku. Yo ora bar to, Mas. Lah piye kok iso gak bar? Yo ora Kowe bar. dredeg ora edak iki dredeg ora? Dredeg. Ora. Ora dredeg blas. Aku sing wedi. Aku sing wedi. Penting ndekne gelem njaluk apa? Njaluk izin wong tuwek. Gelem deh, gelem. Kok iso? Kok jalo ijen lo tuwa? Iki awake dhewe kenalan kok ijen lo Ayo tuwa. kenalan. Ya tenan jalo ijen wong tuwa kan ngrabi aku. Yo ora nak moro bendino ben gak di nganu. Ayo, nek orang bendino ben ra digrebek. Ini Iya to. Jadi wong rakan bareng ben ngero. Nah,
Tomblok milik Mbak sapa? Sampean Mbak sapa? Mbak Parni. Mbak Parni seorang. Sampean mau siapa Mas? Tommy. Mas Tommy. Heeh. Dik Mas Tommy, Dik Parni. Nyelukmu Dik Parni. Mas, yo ngono Mas. Apa? Iya ta kudu nyeluk ya. Jak dolan. Omong kan mbak wong tua. Aku iki gak ngejak dulu. Iki kenalan tok. Yo kenalan nak tenan-tenan nak yo mbak. Iya. Wah, berharap lo, Bro. Wah, iso berharap. Ojo. Aku senani wong. Nah, aku gak berak. Aku suruh kowe Mas. Lah udah. Nolak Wis regane tablak. Wis regane Tommy. apa kuwi lho? Sama seru. Ya semapa to. Ojo. Loh, wis sak urunge wis roh iki. Wes. Lho. Jangan-jangan bendina liwat kene. Oh. Oh. Wis naksir. Ora Ora. nasi. Wis ngerti tok. Ero. Arep Bisa ngobrol. Piye, Mas? Mlaku-mlaku. Oh, ngejak mlaku-laku. Lah wis. Lah nek ora ada dhuwit piye engko? Hah? Nek Tommy gak ada dhuwit. Aku gak berharap njaluk saklunge Mas iki ae. Oh, sak wae to. Iki gak duwe duit. Mas, Aku Lah, gak lho. Aku gak ada duit kok. alah. Yulia. Lugu. Mbak. Heeh. Wong kenalan omong-omongan yang ngene yo, Mbak. Heeh. Ngalak tenan. Nah, berarti. Ojo ngono. Wedi aku. Aku nak amat marunggon aku ngomong wong tua nak arep jalan sampe aku marunggon aku gak apa-apa. Ora malam minggu. Kok iso iya iya. Geser ditumek apa? Bener apa gak? Mbak? Bener. Lah iya aku ora ngomong ngono. Wis budak iki. Arep ngomong ngono kan mbak kowe. Nah ngomong terus terang ae, Mbak, ora apa-apa. Wes aku yo ngomong ngono tok. Pengen ngejak dolan ngono ya. Heeh. Lha tapi iki gak tau duwe duit piye? Kan ora jajan piye pas Lah dolan? kayak lah dolan terus dipangani angin tak gelem ya. Ora aturan yo dolan tok gak apa-apa. Lah ya mesti dicak muter tok. Komen dong. Terima loh, menerima apa adanya loh toh. Iya. Wis. Tak setia lho. Ayo. Penting Mas iki marunggon aku omong wong tuwa yo, Mbak. Iya. Lah lho, Blok. Iki apa to iki? Iku geger. Wong telagan yo ben roh. Lho lho. Kok Enggak kaget. bener. Heeh, bener iku. Bener, Mbak. Yo bener. Terus bisa dolan sak wayang-wayang langsung ya ready ya. Iya, budak. Wah, ready lho Tom. Terus tinggal. Aku ya budak nek sampean marunggon aku. Sial aku. Sial. Masih harus nyapa, Mbak? Lu tenan sial iki. Ya ngene rada ngene, Mang. Kuwi gak patek bek. Iya. Patek bek kuwi. Jadi Aku sing rada enak. Ora patek be. Nah, Yo gak, oh, Mas. iya aku sial. Dino iki dino apa Rebo to? Sial, hari kesialanku. Sial tenan. sake ya. Sakno ya. Sinyal yo, Mbak. Sial aku. Lagi nyol. Soalnya aku ngene. Aku sial. Gelem to sampean mbek wong ini. Kembali iki. Heeh. Film. Mbok ta. Lah lah tenan. Ndak kok lem. Ojo. Wes lor ya. Kok iso wis to. Wes sareng meneh tok. Nah, wes lor jadi jalan nah. Ini hari kesialanku. Wes dadi ngono ae lor ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kene